Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Kami mulya para alim, para kiai, para bunyani ingkang sakti taati, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya ingkang sami rawuh, alhamdulillah kula panjenengan sedaya pinaringan pinter-pinter kenikmatan, kerahmatan, saha kesehatan lan kesempatan sehingga saged sami-sami rawuh wonten masjid menika saperlu sesarengan lillahi kalimatillah, murid-murid agamane Allah sekaligus thalabul ilmi, nambah wawasan, nambah pengetahuan tentang keagamaan. Mugi-mugi rawuh kita sedaya niki dadi pertanda mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Wong sing dikersakno apik karo Gusti Allah niku tandane yufaqihu fiddin, dipahamno nanggone urusan agama. Mugi-mugi sepidak malih rawuh kula panjenengan sedaya niki dadi tandha kula panjenengan sedaya kalebet golongane wong sing apik-apik. Amin Allahumma amin. Shalawat ugi salam ugi tansah kunjuk wonten karsanipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi agung ingkang selalu kita tunggu-tunggu syafaatipun fil jannati yaumil qiyamah. Bapak Ibu ingkang minulya, boten krasa boten ngira sakmenika kula panjenengan sedaya mlebet wonten wulan Rajab. Wonten Bapak Ibu nggih. Dadi boten krasa kok ora-ora wis Rajab. Coba temen lagi piro ngene wis Rajab. Mari kita wis Rajab malah diyuk nek poso. Lah nek poso wis rada suwi. Suwi ya ajene wonten gawe kanjeng Nabi niku diantara tanda-tanda nek kiamat niku rada cedhek. Wektu niku cepet rasane. Nek hitungane nggih padha. Nggih setahun niku ya 360 dino, tapi kok rasane cepet banget. Akeh piro ngene kok saiki wis bulan Rajab. Dadi rikala mlebet bulan Rajab niku jadi ini Rajab nggih, tapi wong Jawa muni Rajab niku kangelan. Enak Rajab. Wong Asyura dadi Sura, Safar dadi Safar, Maulud dadi Mulud, Rajab dadi Rajab. Ilang-ilang kakean rawon karo pecel. Angel muni Rajab. Dadi Rajab. Nah, kanjeng Nabi itu lek buat berbulan Allahumma
Allah nurunaken keberkahan ingkang melimpah-limpah. Tapi nggih wonten awake dhewe nek kepengin oleh barokah niku ya harus dijemput berkah ini. Lah nek mau meneng ae boten oleh. Sami kalian niku jenengan nek diundang hajatan karo tangga. Nggih. Niku sembarang-sembarange posisi yo darane yo berkate. Jenengan nek rawuh yo oleh daran oleh berkah. Lah nek gak teko yo ora oleh apa-apa. Iku sing api-api wong Jawa ora teko kadang didikno. Nggih Bu. Yang iki ngoten. Nggih. Api-api. Gak teko yo didikno berkah. Titik yung kanggo yungna, yung singti. Kayak iso teko. Berkate dididik. Tapi nek projem iki jenengan nek boten teko dhewe yo ora oleh barokah. Lah sing bagian ngandung barokah niku malaikat bareng. Lah malaikat niku lugu. Nggih, lugu. Pokoke ora teko yo ora oleh. Ora ate malaikat nang titik-titik barang niku. Sami kali waktu subuh niku, bar subuh Kanjeng Nabi niku nate wangsul saking jamaah salat subuh dugi dalem niku putrine Fatimah tasih tilo. Diobrani kali Kanjeng Nabi. Tangi bar subuh aja turu. Iki ngono wektu Gusti Allah nurunno barokah. Ngono. Dadi nek turu yo ora roman barokah. Lah nek kepengin oleh barokah kudune oleh nek turu yo dilewati kok malaikat iki lugu. Ngantuk yo kaungan. Lah nek wong masih ngantuk-ngantuk yo cek tetep oleh berkah. Soalnya wong itu punya peri kemanusiaan. Karena malaikat kan gak duwe. Jadi turu yo dilewati kalau oleh berkah. Dan sami Ramadan Rojab piye nggih? Rojab niku Allah nurunno banyak keberkahan. Tapi nek awake dhewe moten-moten nggih tidak menjemput keberkahan iku, awake dhewe yo ora oleh apa-apa. Masih bulan Rojab ini banyak keberkahan. Kula lek gambaran ngeten Bapak. Ibaratnya niku tenggene kriki pundi iki gotak nggih. Gotak niku digelar pasar murah. Ana pasar murah, tapi nek jenengan tengok-tengok mbek omah yo ora oleh apa. Lah kudune piye? Yo teko mara nggih blonjo nek perlu bolongan kabeh mumpung murah. Lah nek tengok-tengok yo ora oleh apa-apa. Sami Rojab niku kupatah barokah. Tapi nek awake dhewe ora lapo-lapo ya ora oleh apa-apa, kelangan kesempatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Di antara keberkahan ini napa Bapak Ibu? Allah melipat-lipatkan amal manusia. Nggih. Niku malah wonten ulama sing ndalono, pelipatane niku sampai 70 kali lipat. Nek bulan-bulan biasa niku 10 kali lipat. Tapi nek bulan mulya kados Rojab niki 70 kali lipat. Kecuali Ramadan nggih. Ramadan lebih dari 70 kali lipat. Jadi misalnya dengan kok salat sepisan teng bulan Rojab niku hitungane padha karo salat ping 70 kali lipat. Nek liyane Rojab yo kok ping 10. Nah iki lho bedane. Nah ini bentuk keberkahan. Jenengan sedekah sepisan teng bulan Rojab padha karo sedekah ping 70. Jenengan maca Quran sepisan padha karo maca Quran ping 70. Lah kula macane gradul yo gak apa-apa. Kan sawi karo pemerintah bareng. Niku gaweane loro, dadi loro maca Qurane, nggih, siji maca Qurane, loro gradul
cek dipeno 70. Nah, ganjarane 100 utang. Tapi ngeten, dawuhe ulama niku sing dilipatno niku ora amal apik tok. Amal elek dilipat-lipat. Nggih ping 70. Ngoten. Dadi nek wong kok rasa-rasa sepisan, apa tetep boten seneng rasa-rasa. Ngoten. Wong e kok kaya sedhet pager kaya. Ya berarti kalau karo rasa-rasa pepito kulo ngoten nggih nggih. Makane bulan Rajab niki sing biasane seneng rasa-rasa niku karep dhisik. Soale rasa-rasa sepisan padha karo rasa-rasa pepito kulo. Rasa-rasa pepito kulo kok dosane pepito kulo. Nyelaku sepisan. Wonten apa boten? Wong lanang apa wong wedok biasane? Wong wedok. Jadi pengulang Rajab nyelaku sepisan padha karo nyelaku ping 70. Lah iki nek kudu nyelaku dimpet piye nggih nggih. Nyelaku sepisan padha karo nyelaku ping 70. Sak wulan dimpet aja nyelaku dhisik. Lah nek Rajab wis entek, nah nyelaku ora apa-apa. Maksudnya ini sampai ada lagu terus malah balik mana? Berarti intinya negara bulan Rajab ini kayak ngakak-ngakak no amal sing apik, amal elek dilereni. Mergo niki padha-padha dipekno ping 70. Ngoten iki enak. Nggih. Dengan lakone elek sepisan padha karo lakone elek ping 70. Itu lagi salah satu bentuk keberkahan ini ngoten iki. Nggih, barokah bulan Rajab. Ngoten. Lah nek awake dhewe tidak menjemput keberkahan niku yo ora oleh apa-apa. Ngoten. Ini pertama di antara keberkahan ini. Keberkahan yang kedua dijemput dengan melakukan ibadah puasa. Poso bulan Rajab. Lagu-lagu niki sing isih duwe tanggungan nggih bulan Ramadan. Biasane wong sewu ibu-ibu niki sing duwe utang Ramadan. Nah, niki kesempatan, maksudnya kesempatan itu makane nyaur dibarengno poso bulan Rajab. Diniati dobel, ya poso pondok Ramadan, ya poso Rajab. Niku oleh loro. Nggih, niku pun otomatis. Mergo nek poso sunah iku tidak ada keharusan menyebut jenis puasanya. Kayak jenengan kok bulan Rajab kok poso, berarti otomatis poso bulan Rajab. Jenengan bulan Rajab kok niat aku kodok bulan Ramadan, kodok poso Ramadan. Niki otomatis Rajabe pun katut, berarti oleh ya kodok Ramadan, ya poso bulan Rajab. Lah kok jenengan kodoke dina Senin pisan, niku malah dobel telu. Ya kodok Ramadan, ya Rajab, ya dina Senin dobel telu. Makanya ibu kalau sinten mawon sing duwe tanggungan Ramadan, niku nek nyaur golekno momen-momen ngeten iki. Nah, ben oleh dobelan. Posone sepisan tapi oleh telu bulan Rajab, iya kodok Ramadan, malah dobel papat. Jadi niate kodok Ramadan, barengi Rajab, barengi Senin, barengi Ayyamul Bid, berarti oleh papat. Nggih. Jadi penake ngoten iki. Niki nek jenengan tek, maksudnya sampai Ramadan iki durung kesaur. Nggih. Jadi sampai Ramadan, tanggungan Ramadan sing niki durung kesaur. Niki bukan berarti terus bebas boten, malah kena penalti nek jenengan, kena denda. Nah, dendane 1 hari 1 mut. 1 mut niku ukuran corakan mriku, 1 mut beras. Nggih, boten kok berasé dimut niku boten. Beras dimut tak
babak kabeh. Mon niku 7 mon. Jadi tiyang sing gadah tanggungan poso Ramadan itu kan kudu dikodok. Nah, masa mengkodoknya itu 1 tahun, mulai bulan Syawal sampai akhir bulan Sya'ban. Dapat delala setahun itu belum kebayar kabeh. Misalnya utangnya 5 pakai kebayar 3, kurang 2, iki wis kepacal Ramadan maneh. Niku berarti kena napa jenenge kawarot, kena tebusan, kena denda. Dendanya setiap 1 harinya membayar beras 1 mot diberikan kepada fakir miskin. Nah kok nek Ramadan wis tetep ijek nyambut poso Ramadan. Mergo kok melewati masa aktif setahun. Makanya ini pengumuman sing ijek duit tanggungan Ramadan. Jene waktu 2 bulan ini bapak duit beres no. Ini sahabat taubat. Bareng Kanjeng Nabi niku melampah melewati kuburan. Kanjeng Nabi niku berhenti. Terus Kanjeng Nabi niku mulang sejadi-jadinya. Mulane niku nopo kan Kanjeng Nabi. Bangun mular niku terus donga. Kok mular ngantos semangat ngoten niku kenging nopo. Jawaban Kanjeng Nabi ya tauban haula'i mu'adzabuna fi kuburi. Tauban. Wong-wong kuwi disiksa nang kubure. Lho ngoten niku lek Kanjeng Nabi kersa wong kelas Nabi. Dadi lewat kubur ngoten niku penghuni kubur itu sedang dalam keadaan bagaimana? Niku nek kelasé Nabi ngerti. Apa wali mawon kadang-kadang dipirsa. Lewat kubur ngoten niku tiyange dalam keadaan bagaimana? Ngoten niku pirsa. Niku lek kelas Nabi, kelas wali lho nggih. Wali Allah. Nek wali murid nggih. Kok iki wali murid. Ya paling yo ketok patok itu. Makanya Kanjeng Nabi niku mulang. Nggih. Mergo pirsa nek wong-wong niku disiksa tenggene kubure. Makanya terus didongakno. Setelah didongakno, fa kan dudul ada. Fa Allahu kan dudul ada. Allah ngeringanno siksane tiyang sing tenggene kubur. Berarti napa Bapak Ibu? Dongane wong sing urip niku manfaat tenggene tiyang sing tenggene kubur. Makanya wong sing teng kubur niku nek didongakno niku sawetenge ra karo-karo. Bungane ra karo-karo. Sampai digambarno niku ahabba minad dunya wa ma fiha. Luwih bunga tinimbang dunya sak isine. Dunya sak isine niku napa Bapak? Baru makna itu. Upama jenengan dikei dunya sak isine iku sok penenge kaya napa? Oh, lagi pakai. Lah niku ijek kalah seneng karo wong sing tenggene kubur nalikane didongakne. Makane nek awake dhewe iki liwat kubur niku kok salam. Nggih. Assalamualaikum ya ahladiyah. Nek saat yo ora dibacakno Fatihah. Lho niku sok tenan. Pomone lewat kubure wong tuane diwacakno Fatihah niku bungae ra karo-karo. Jenengan nek boten percaya, buktekno. Mati dhisik kok didongakno. Lah kok sekiranya ora manfaat yo bali maulid aneh. Jare sapa wakil ora apa-apa di kono. Jare didongakno ndi ngoten. Pripun mantun dibuktekno. Lah niku ceritane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dongakno bareng dongakno fa Allahu anhumul adab. Allah keringanno siksa tiyang iki. Makane tiyang-tiyang sing tenggene alam kubur itu berarti bungae karo-karoan. Nek kapan khususe putra putrine niki do gelem dongakno, ngoten lho Bapak. Makane nek wonten acara napa nek
ngiring donga tahlilan niku kudune ngapunten putra putrine niku melok donga wong sing diteni niku donga teko anake malah kaget ora sing ngomong tahlilan wong liya anake umek be pawon udeg rawon rawon wis rak tangga ae lah anake melok donga wong sing diteni niku justru malah teko anake malah umek udeg rawon sing anake lanang malah umek ngatur pakiran kurang tepat kudune yo melok tunggu melok tahlilan melok donga jadi dongane wong sing urip niku manfaat tenggene tiyang sing tenggene niku ora-orane niku lho jenengan lek pantun salat kacana Fatihah pantun salat macana Fatihah seneng kok nah bunga wong tuwa niku dadekno barokah uripe balik maneh anggone awake dhewe makane Nabi niku ngendikane idza tawakal abdu doa liwalidihi yang potiku anggur rezeki nek ana wong kok ninggalno donga maksudnya ora gelem dongakno nanggone wong tuwa niku yang potiku anggur rezeki dadi pedhot rezeki pedhot itu karepe ora barokah dadi kesimpulane ndongakno tiyang sing pun sedo tenggene alam kubur niku manfaat loro-loro yo manfaat kanggo sing didongakne yo manfaat sing dongakne sing dongakno dadi barokah mergo bungakno wong tuwa es diarepake guru kok tenggene alam kubur iki arep-arep kok arep-arep jabatan misalnya kubur kayak jabatan sing diarep-arep donga teko anak makanya ini mau dawuh Kanjeng Nabi nggih setelah tak dongakno niku fa-fa-fa-Allahu anhumul adzab Allah niku ngeringanno siksa wong iku ini membuktikan sekali lagi nek dongane wong urip manfaat tenggene tiyang sing tenggene alam kubur. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendika ngeten. Nggih tau. Kok upama wong iku biyen nalikane uripe tau poso sedina ae kanggone bulan Rajab. Iku ora bakal disiksa nanggone kubure. Lah niki barokah. Ngoten. Nggih, barokah yang disiapkan di bulan Rajab. Wong niki dibebasno teko siksa kubur. Tapi iki kudu dijemput. Carane poso. Ngoten, poso bulan Rajab. Kok poso niku dengan dalih apapun. Niku tetep wonten manfaate ora-orane poso niku yo ngirit nggih napa mboten biasane sedina makane ping 5 nek poso kan ping 2 ya Pak nggih nah kejaba lek buka baris dendam ora sida ngirit karo ngirit tambah lorot-lorot piye wong buka sembo barang disiapno ana es kolak ana es burger ana es cendol ana es dawet tambah lorot nalikane uripe gelem poso sedina ae nanggone bulan Rajab. Wong iki ora bakal disiksa tenggene kubur. Lah iki jenenge barokah. Kita kali nek awake dhewe gelem lakoni kok. Wah, kula iki nek poso iku berat. Wong kula iki kaya nyambut gawe. Mangke nek kula poso aboten nyambut gawe. Nah, niki nek kanggo sing nyambut gawe. Kok upama jenengan kuat poso nggih monggo. Tapi nek sekiranya ora kuat, kok poso niki boten kuat. Pasti. Lah nyambut gawe niki kuat. Pasti ana kaya apa wajib kudu didhisikne. Mangke kuwatir kula jenengan ora nyambut gawe. Nah, gara-gara
gawe ini nyambut gawe kelas berat. Ya wis mboten usah poso mboten apa-apa. Oke. Nggih, sing nganggur-nganggur sing disebut nyambut gawe niki lho nggih. Sing nganggur-nganggur nyambut gawe termasuk pensiunan ini halo. Kan wis juga nyambut gawe. Lah, ge opo wis nganggur ngono. Ya di poso gitu. Lalu sing nyambut gawe nang sapa kan terus poso gak nyambut gawe tambah dicelaku karo bojone gak gelem budal sapa goro-goro poso ulang roja malah posone sing disalah-salah iki dadi tersangka iki niki sing boten kuat nglampahi poso kejawi Ramadan kok nggih Ramadan nggih kudu makanya terus ora poso Ramadan kaya nyambut gawe. Nek Ramadan tetep kudu poso. Nek rojak ngene iki kan posone cukup wajib. Tapi nek kuat yo tambah apik ora apa. Lah, kangge sing boten kuat, misale niki boten kuat nglampahi poso, tetep bisa menjemput keberkahan bulan rojak melewati jalur langit. Jadi ini jalurnya kakak kan. Ibaratnya jenengan karepe tindak Surabaya niku iso lewat jalan tol, iso lewat dalan ngisor, iso budal lewat Mojokerto, iso budal lewat Riko, jalurnya kakak. Niki sing boten iso dengan poso bisa dijemput keberkahan itu dengan jalan lain. Kalian nopo, kalian ngelampahi sholat sunnah mutlak 20 rakaat. Sholatnya 20 rakaat. 20 rakaat niku, niku 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Koyok sholat raweh ngoten niku. Cuma sholatnya sholat sunnah mutlak. Mutlak niku boten enten gere-gere. Jadi niatnya di usolli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Apa? Sholat sunnah mutlak. Nah, sing diwaca iki gampang bae. Sing diwaca niku mantun surat Al-Fatihah, namung surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas nggih. Kulhu niku lho kulhu. Biasane ana sing gak paham. Oh, surat Al-Ikhlas. Tapi nek kulhu ngerti. Tunggal surat Al-Kafirun ku apa gak ada, tapi nek kuliah ngerti. Makanya nek ngerti sing bangsa kalkul niku. Kuliah, kulhu, kulakudu. Dadi aku berfatihah maca kulhu, kul huwallahu ahad surat Al-Ikhlas. Niku rakaat pertama sampai rakaat ke-20 padha sing diwaca. Nggih, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wegale iki penak. Nggih, sak mantune salat maghrib. Dadi niki Ikhlas niku jenengan ngenteni karo salat Isya. Dadi jenengan jamaah nang masjid wis ora usah mulih mesisan dinteni karo salat sunnah mutlak 20 rakaat. Mangke jenengan kondur kene omah paling-paling ndelok sinetron. Ndelok sinetron bolak-balik dibujuki. Nggih, sampai direwangi melok nangis-nangis barang nggih nggih. Melok renyuh. Lah ngono nangis oleh bayar. Nek jenengan melok nangis kok bayar. Lah diteri masjid wis gak usah mulih dhisik. Salat sunnah mutlak 20 rakaat. Niku 20 rakaat insyaallah pas niku mangke. Terus ada Isya. Terus salat Isya. Nggih, nggih salat 20 rakaat sak Isyae kok wesu tenan mulai terus enak niku mangke. Nggih. Nah ini dilakukan selama bulan Rajab. Jadi anggere barang iki. Lho nek anggere bengi nggih boten kudu. Nek jenengan iso anggere bengi tambah apik.
wulan ping 5 monggo ora apa-apa. Sak wulan ping 2 ora apa-apa. Sak wulan kok sepisan tok lho ora apa-apa. Kok ora ya ora apa. Tapi ora oleh apa-apa. Ora apa-apa kok pengen oleh apa-apa terus apa sing ngekeki. Lah ini kan dalam rangka menjemput keberkahan niku. Jadi ini sholatnya dulu mengi-mengi ambil bermaghrib, syukur-syukur dengan ambil bengi ambil api. Nopo keberkahannya dipun dawuhaken Kanjeng Nabi. Hafizahullahu, hafizahullahu wa iyyahu wa ahla baitihi min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allah bakal jaga ngersa wong iku mau wa iyalahu lan keluargane lho sak keluargane direksa dijaga apa min bala'i dunia dijaga teko bala'i dunia ate sak iki balak mulai kuwatan di bawah dunia dunia iki supaya ora tuwa biasane tuwa terus gimana wota apa ya dunia ini wota apa yang banjir yang longsor yang angin putih belitung anda dia selalu berkuah dunia ini makanya diluk-diluk waktu lah kabeh niku nggih sing dadekno nggih Gusti Allah tekone bencana tekone malapetaka tekone bala niku sing tekano Gusti Allah. Lah mergo sing tekakno Gusti Allah ya awake dhewe iki nyuwune nanggone Gusti Allah. Lah mumpung ketemu momen sing istimewa iki, kesempatan sing istimewa iki. Nggih. Allah bakal maringi utawa jamin reksa tiyang niki sak keluargane teko bala'i dunia. Niki kan jenenge barokah. Diselametno teko bala, diselametno teko malah mau kabeh niku sing ngatur Gusti Allah. Ya awake dhewe nyuwune tegene Gusti Allah. Ate wonten jaminan ngeten iki, berarti niki kesempatan. Nggih iki jenenge keberkahan. Lah nek awake dhewe ora apa-apa ya ora oleh apa-apa. Nah, makanya kita jemput dengan cara melakukan sholat sunat mutlak 20 rakaat. Nah, syukur-syukur berbengi iso ngeten iki ibu tak apik tapi ora 20 rakaat iki dadi koyo raweh iki upami 10 rakaat itu napa boten ansal oleh ora apa-apa misale jenengan kuwate 10 rakaat ya wis ora apa-apa 10 rakaat nggih dadi niki sing nawar 10 rakaat monggo ora apa-apa niki khusus jenengan sing kula tujuno. Jadi kuatnya 10 rakaat monggo kadene kuatnya 10 rakaat boten apa-apa. Kula kuatnya namung 4 rakaat ya Pak. Ya wis gak apa-apa 4 rakaat. Sing luwung iki Pak nggih. Dari 14 lumayan sebelum 4 rakaat. Lah soalnya kula nek mangke 20 rakaat dengkul kula iki lho Pak. Mulai liku soalnya dengkul kula. Iki dengkule sing linu-linu. 20 rakaat orang kuat ya wis 10 rakaat boten napa. Petang rakaat oleh ora apa. Nggih. Daripada jenengan 20 rakaat tapi sepisan tok. Ah, mungkin 10 rakaat tapi bendina tambah apik. Ngoten nggih. Mergo Allah niku seneng amal sing dilanggengno, sing dirutinno. Nggih, Mas yo sithik buat ikolah senajan sithik. Tapi lek jenengan kepengin sing sempurna, kepengin sing lengkap ya 20 rakaat. Nek gampang 20 rakaat ya wis 10 rakaat. Gampang 20 ya petang rakaat. Kali rakaat oleh apa-apa. Benar kowe. Wong ora ya ora apa-apa, tapi ora apa-apa.
jenengan lek 20 rakaat niku umpama dirupakno duit ngoten nggih 20 juta. Ngoten bayarane 20 juta. Tapi lek jenengan 10 rakaat oleh 10 juta. Ngoten. Lah nek 2 rakaat oleh 2 juta. Jenengan pilih 2 juta apa 20 juta? 20 juta ya. Nah, makanya sholatnya 20 rakaat. Ya tetep beda to Bapak Ibu ya. Wong 20 karo 2 rakaat ya tetep beda. Jadi umpama niku diketokno, tapi mboten diketokno kan donya. Mboten diketokno kersane. Diketokno ngoten lho Pak, kersane semangat mboten. Anjene kali Gusti Allah mboten diketokno. Anjene diuji kula kali jenengan iki. Gelem lakoni kok gak. Lah nek diketokno kan karuan ketok Allah, makane do teko. Anjene iki diuji tenan keimanan kula kali jenengan. Nek sing percaya yakin budal 20 rakaat dilakoni. Wong 20 juta. Nggih, dadi nek sing 10 rakaat ya oleh 10 juta. Jadi tetap beda 20 rakaat karo 10 rakaat. Sami kali jenengan jamaah itu lho. Nggih. Jenengan jamaah nek mulai awal. Bahkan sebelum adzan itu pun dugi. Nggih. Niku kapan jamaah? Oleh yo 17 derajat. Sing tekone keri, teko masjid wis tahiyat akhir. Yo oleh 17 derajat. Padha 17 derajate. Cuma gede cilik ora padha. Wong teko dhisik karo kene nggih beda nggih. Dadi umpama dirupakno ndok sing tekone ndok dhisik iku oleh ndoke ngoten do potong. Wedi. Lah sing tekone nggih rada keri sak rakaat niku oleh ndok bebek atau cilik. Sing keri 2 rakaat oleh ndok pitik atau cilik maneh. Sing keri 3 rakaat oleh ndok puyuh cilik maneh. Lah sing tekone keri kena masjid wis payu kaki ya. Yo oleh ndok cecek ngene. Nggih. Lah teko keri karo dhisik yo beda. Ngoten. Ana rego ana rupa. Iki mesti beda. Ngaji yo ngono, sing tekone dhisik karo sing tekone keri ora padha. Nggih napa mboten? Teko keri kok cilik bagiane teko keri. Sing tekone dhisik yo oleh kok gede. Nggih. Oh, dadi niku keberkahane. Dadi keberkahane wong niki bakal dijogo Gusti Allah ning balain dunia. Bahkan wa ada bil akhirah. Siksa akhirah. Dadi iso oleh penjagaan direksa teko balak dunia. Iku nek kapan gelem nglakoni 20 rakaat. Lah iki akhire dijemput ngoten. Hadis. Nggih, Baitul Maqdis itu pundi? Palestina. Nggih. Kamu nanti setelah Palestina. Derek, padha kan. Palestina itu negara pundi? Arah-arah pundi? Ya berkalan-kalan roja. Itu dengan membaca surat Al-Ikhlas 12 kali setiap hari. Mau ada kok? Nah ini entek ini Bapak Ibu. Ayat ini. Nggih. Buwet dina maca kulhu ping 12. Nggih. Kulune lengkap lho nggih. Ora kok kulhu ngoten. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku diwaca ping 12. Ping 12 yo maca ping 12 tenan, ora kok ping 12 ngoten mboten. Soalnya nek kaya istighosan itu nggih ping ngoten. Tegese dosa itu apa? Asal-hukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'u musu'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Niku
bi alfi itu 1000. Dengan 1000 kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi maca la haula wala quwata ping 1 juta. Tapi ora diwaca 1 juta tenan. Yo la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 1 juta. Kan istighosah. Alfi la haula itu dengan 1 juta la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iku padha karo maca la haula ping 1 juta. Lah nek jenengan maca ping 1 juta tenan, yo ndower. Makanya istighosah diwaca di alfi dengan 1000 ribu 1 juta. Lah nek rolas nek aku mung ping rolas diwaca tenan ping rolas kae kok. Lah nek jumlahe ribuan tenan jenengan di alfi ngoten wis beres jenengan. Nggih. Dadi rolas diwaca langsung nggih. Aku dicicil rolas ya kok dicicil. Langsung mboten sampai 5 menit nih. Jadi amalannya mau ikut kok. Jadi agar masuk luar kerja, buat dino itu setiap hari maca ulhu ping 12 diniati takriman li rojaban, diniati ngerguna mulyana wulan roja. Nah, setunggal wekdal si wanita ini jatuh sakit. Bareng sakit niku wasiat gene anake lanang. Lek engko nek sawettu ibumu iki katimbalan nang ngasari Gusti Allah. Temenan aku njaluk tulung yo lek. Engko nek ngapani kapanono karo kain sing lawas-lawas ae. Aja dikapani karo kain sing nyar. Nggih boten enten tujuan apa-apa, nggih mok sunahe iki pancene ngoten. Sunahe iki kain kapan kanake. Iki kok bagianmu langsung sak serloke sisan. Jadi gak mungkin keliru. Mau di serlok. Jadi masih kainnya lama, saya tetap diarani mayatnya, dia ditakoni. Jadi tahu sunai itu kain lah. Awas makanya masih ada. Lah kok saya itu ibu kayak sedo. Lho, bareng sedo itu karo anake lanang. Lah kok ora dikapani karo kain lawas, malah ditukokno kain sing nyar, sing apik, sing larang regane. Karepe ku apik. Kapan maneh aku iso nukokno sandangan ibuku sing apik. Paling yo iki to iso nukokno sing apik. Tapi wis gak nukokno maneh. Tak nukokno sing apik kumisan. Ngoten. Jare ya rasane apik yo. Akhirnya dikawani karo kain sing nyar, sing apik sing larang regane. Mantun dikubur dalune wayah turu, anake lanang ngimpi ditemoni ibune. Jadi temoni itu tibake apa? Diuring-uring karo ibune. Oh, apa lele. Lah wasiatku kok gak sampeyan lakoni. Aku lagi wasiat. Engko nek ibu katimbalan nang ngarsane Gusti Allah. Kapan ana karo kain sing lawas. Lho iki lho malah sampeyan kamani karo kain sing nyar. Iki lho piye masih aku kok gak dilakoni. Wis nek ngene carane aku ora rido. Tenan. Niku teng ngipine kok. Oh isu-isu tuwa iki yo ngerono-ngerono ya Allah. Lah malah didukani karo ibu iki piye? Wah ini gak ganti iki aku didukani maneh iki kok bengi. Akhire budak karo nggawa kain sing lawas, karo nggawa pacul, karepe arep nyali ni kain kafan di ibuke. Yo iki ana mayit disalini kain kafan iki. Nek tak derengane surat to nggih ana mayit salin barang kain kafan ini. Wah akhirnya duduk tenan kubure duduk. Wah duduk itu lah jenazah ora enak. Nggih boten enak. Anak-anak itu mau pakai sejadi-jadinya. Mergo gombelno kepengin nglaksanakno wasiat ibu ora iso. Jenazah ora enak.
Bareng di tengah-tengah nangis niku wonten hatim. Hatim niku maknane swara tanpa rupa. Boten tot lho nggih. Niki suarane malaikat. Malaikat niku boten ketok, tapi suarane niku terdengar. Ngoten. Dadi suara niku ngomong ngeten, "Nggih, Fulan, ngerti ya Fulan. Aku ora bakal ninggal ijen anggone kubur. Wong sing nalikane uripe selalu mulyakno wulan roja." Maksudnya orang ninggal ijen ini berarti dipindah tenggene panggonan sing luwih apik, dan panggonan sing luwih apik niku nggih swargane Gusti Allah. Ini napa goro-goro gelem mulyakno wulan roja. Ternyata oleh nikmat kubur. Ngoten. Makane dipanggono anggone panggonan sing enak, dipanggono anggone panggonan swargane Allah. Goro-goro gelem mulyakno wulan roja. Padahal mulyakno maca kulhu ping 12. Lho, gampang to Bapak nggih. Enteng to nggih. Kulhu ping 12. Pun niku sing paling enteng iki, apa jenengan tawar malih. Makanya jaluk sing enteng maneh. Jadi kalau yang pertama poso, gitu. Utawa secara umum gini mau nglakoni amal apik. Mergo setiap amal niki dilipat-lipatkan 70 kali lipat. Amal elek dilereni. Mergo nglakoni amal elek yo lipatane ping 70. Nah, sing kuat nglampahi poso. Syukur-syukur didobeli sak salate bisa. Syukur-syukur yo ditambahi kulhu ping 12 bisa. Tambah apik lengkap. Nah, nek gak iso poso yo salat. Gak iso salat yo kulhu ping 12. Nggih. Utawa wis hafal napa mawon. Sing penting aja nglakoni amal-amal sing elek. Eling-eling mau dilipatno ping 2. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi nek kepengin oleh barokah wulan roja, nggih, maka keberkahan itu harus kita jemput. Ngoten, kudu ana tandange, kudu ana aksene, ora mokeng-mokeng ae. Nek ketemu ae yo ora oleh apa. Ngoten Bapak Ibu nggih. Bon, niki mawon ben menawi wonten pertanyaan monggo wonten napa boten. Ibu-ibu niki biasane bebas pertanyaannya. Sesuai kali tema nggih boten napa-napa, keluar dari tema nggih monggo. Wonten napa boten? Boten ada. Malah beneran. Boten abot-abot yang pikir iki. Sama nggih. Nggih, niki mawon ingkang saged keluarga mugi-mugi beto manfaat lan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan shalihan wa umran tawila wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan wa awladan salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah